Surya joget ora Surya.
mancung, mancung. Ya la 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 la. Kumpul, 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 kumpul.
Pranesa. Se alo alo se alo alo se nyangke nyember ngiwon kenal alo se alo alo se lungguh jejer go tombo kangen. Kudo Pranesa Binarung suarane bos kumpul jatilane kudo Pranesa sing joget para muda iket saya ireng sing joget ganteng-ganteng sorang ore saya sigra penabuhe saya rame asli lho Kudo Pranesa kritik-kritik di taman anyar kritik-kritik di taman anyar pohon randu bergoyang-goyang gadis cantik siapa namanya hatiku rindu terbayang-bayang jroning kali iso dibendung jroning kali iso dibendung mata sono setengah dodo pedote tali iso disambung kates nan katok neng mot ya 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 Hoya!
aja ning karetan karetan akeh wulane rapi prawan mung kari koretan luwih becik rapi rondone pinter golek duit ireng-ireng katokku ireng katok ireng lambiku ireng anak ireng oleh golek duit aja dipandeng mengko arep ketek arep tak udunke supaya gelem arep tak dukunke hore hose tak hore hose ijo-ijo aja diunduhi wong sing abang isih pirang-pirang duwe bojo ayo dirusui wong sing bujang isih pirang-pirang hore hose tak hore hose ireng-ireng anak lutung buka laci kok ana mrinjone yen ta seneng aja etang-etung durung mesti dadi bojone hore hose tak hore hose esuk-esuk sing ngene wis metu nyuwun pangestu kang putra badhe sinau bareng awan srengeng ini ana tengah binga-binga kang wayah matuk sekolah bareng bengi sengengene ora ketok bengak-bengok ngerti kodet terang aku katok ketok kapal layar negeri Cina kapal layar negeri Cina saya berlayar ke Surabaya unga-unga wulan datari unga-unga wulan datari intar-intar pinggir segoro jayo teko gelar nang kloso klosone bedah tanggal jadah tae mambu pakakno asu boleh dibleh Sampun wancinipun gandrung kagem panjenengan sedaya. Mas Doni jeung Sasa wonten oleh-oleh menapa Mas Doni? Mas Doni. Ah, oleh-oleh iki paten prau iki. Ayo, ditum. Walah, saka turis kok ngendi iki? Halo, Sus. Halo, hai. Itu susunya jonjeng deh. Nah. Ayo dibagi.
Nah, sisih kidul jeng, aja lor tok jeng. Don. Kidul Don, kidul. Doni. Kidul, Oh, kidul. Doni ra krungu. Kidul. Nah. Gon panggung. Ya. Gon panggung. Kena nggo tempelan Kulon, ning kulon. kamar. Nggih. Kulon. Kena nggo tempelan ning kamar. Nggih. Ayo awas. Mengko nganu nduk Linda. Dalem. Nek mboten nangsal kalender ku buka HP, tanggalane padha. Oh nggih. Gen kula benten ya, Pak. Pojokan. Nek isih pojokan. Buri, ha. Sing adol ngucalke ndol. Sing adol, nah. Mana sing buri kae, buri. Iso pet, ha, buri. Tekan keluar. Ah, yo. Oh, lagi Iya. cak. Iya. Yo. Iya. Isi. Sik. Tekan keluar, megerak. Ayo. Nah. Iya. Plastike. Iki sih Mas Doni jeung Sasa menika wonten angsal-angsalan. Nah, ini makanan kecil buat adik-adik monggo. Meneh, baleni yo. Ditum. Sing ora oleh kalender menika wonten apa kuwi taro apa? Iya. Kulon. Nggih. Anak-anak kecil jeng, iki Pak Pur ya kecil iki kai. Kuwi dijinguk kuwi jero. Sampun dereng jeung Sasa kalian Mas Doni. Selamat sore Dusun Jonggingan. Selamat sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat kita semua. Saya mewakili dari Kuto Praneso mengucapkan banyak terima kasih karena dikasih tempat dan waktunya dalam rangka ulang tahun Kuto Praneso yang ke-34. Tepuk ke-34. Tepuk tangan. Lan panjenengan sedaya matur nuwun. Doa kami yang terbaik buat Dusun Jonggingan dan sekitarnya dan seluruh penonton yang ada di sini. Semoga rezeki ini lancar kabeh. Anaknya sekolah don pinter-pinter kabeh. Banggake wong tuane dewe-dewe. Saya cuma satu, toleransi itu indah, NKRI harga mati. Terima kasih, selamat sore. Selamat ulang tahun Kuto Praneso. Ayo dah. Sogok. Saga ala geri. Saga ala geri. Saga ala geri. Wong yen lagi gandrung, ra peduli mledose gunung. Wong yen lagi naksir, ra peduli yen barang nuklir. Najan lagi bokek, direwangi trete-trete. Jarene wis jodoh, apa-apa duweke wong loro. Wong lagi kepikiran, ra peduli donya kiyamat. Ra peduli nyenengi, ra peduli lagi ini. Panitia. Cewek cowok. Panitia cewek cowok. Direwangi krida-kride. Ayo dadine goleh. Apa-apa duweke wong loro. Joget Pak. Bakir duweke sapa dik? Dirembangir yo duweku Mas. Lape tipis duweke sapa dik? Aku tipis yo duweku. Janggut nyatis duweke sapa dik? Sanggup nyatis yo duweku. Dulu iki duweke sapa dik? Dulu iki yo duweku. Ayo dol. Iki lo, antena, enya.
peduli yen perang nokir Najan lagi bokek direwangi tete-tete jarene wis jodoh apa-apa tuweke wong loro wong yen lagi ketingan ra peduli Wates. yen lagi nyenengi ra peduli lagi inflasi Senajan ra duwe duit direwangi kredit jarine wis jodoh apa-apa tuweke wong loro Birung bangkir duweke sapa dik Irung mangkir yo duweku lambe tipis duweke sapa dik Lambe tipis yo duweku janggut nyatis duweke sapa dik Janggut nyatis yo duweku Gulu iki duweke sapa dik Gulu iki yo duweku iki piye dik duweke sapa dik Mesine ono sing duwe iki piye dik aja wis pindho aja Wis pindho kowe. Ya ampun dinodai cah Korban. ngesak HP ra Mas David mboten HP HP-ne nggo HP ora ya? oh wis niat dadi kok wis Krek dadi kok. eh Prepare ke cekang omah. Kadose niku pun cepak salin Rama oh akeh cedak omahe kok yo piye nduk Delaksita Asmara Asmara nggih pripun Rama ten Pripun? dawa nderek kuda pranesa pripun jan nyenengke pol nggih matur nuwun anane ya kaya ngene iki Nggih, kula niku namung ngiring ndelokke polahe niki lho. Bujang setunggal niki lho, sing bagus banget iki lho. niku nyanyiane mengke ngeten niku apa lindungi ya Allah lindungi Ya Allah. Oh berarti nganu Mas, kendangnya Mas api. ya mengke Oh mangke. yo piye Untune metu siji ngono ki Mas. Oh loro. jaranan Carane kudu praneso carane kudu praneso sabar ya wes sabar Joget para muda sing nonton prawanita jagat-jagat nong jagat-jagat nong jagat turut loro Jarane kuda prateso. Jarane kuda prateso. Jogete katan alus, sing joget bagus-bagus. Cek cek nang sekes.
pintu masuk, pintu masuk, pintu masuk. Ayo Doni. Oh, ah, oh, ah, oh, ah. Oh, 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 oh. Ayo. Yo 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 yo. Yo, Doni, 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 Doni. Ya. Oh oh, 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 oh ya. Oh ya, oh ya, oh ya, oh ya, oh ya, oh ya. Oh oh, oh oh, oh oh, oh oh, oh oh, oh oh, oh ya. Aneh di lagune apik. Lagune apa? Lagune Balik, apik balik. yo. Bali mlebu. Don. Wih, lah jedul kono Doni. Oh ya. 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 Huh? Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa. Tak suwun rino lan wengi. Muga-muga Gusti dicintai. Sakapan anggonmu bali bisa ngumpul kaya
kang setya saku tak ketini ati saku yo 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 Genduk deno santri lulusan pondok isih perawat dorong tau ketemu tak rewangi sarungan gawe sapa assalamualaikum tako bapakne plero tak rembangi ngepet orang ngerokok macak sopan ben koyo wong padha itil dalan suangku lali nyoplok jare bapak aku koyo santri pekok topat kapok lombok kadang lurus kadang minggu tengah nompeng kapok aku pengen oleh sino wis taun-taun aku oleh dadi primen pengen tobatan sampe oleh bojo sing iman topat kapok lombok kadang lurus kadang bengkok tengah nopen kapok aku pengen oleh dino wis tahun-tahunan alek aku dadi pengen topat tenan ben oleh bojo sing iman asli lho
Kutit bintang tamu. Kok sampean dugi riki? Wonten sejarah menapa wonten mriki?